katon lembeane meraka sinter ledang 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 lir angadang nyamping parang asa sonde cinde angore rek ngopi nacak cemengkel adu pilih katon lembeane meraka sinter ledang ledang katon lembeane meraka sinter ledang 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 lir angadang nyamping parang asa sonde cinde angore remo pinacak cemengkel adu milih katon lembeane meraka simpir ledang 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 lir angadang Selawi 26 parang asa sonde cinde jebul
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku Limbuk. Piye Yung, ana dawuhmu apa? Dikendhoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe. Ngono ya, Mak. Heeh. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT, ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wah, ngono. Cara menungso umur 41 iki umur sing menep. Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin, amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang angka sepisan pepundenku ya kuwi Bapak Asop kang minangka dadi nyepeng punggawaning nyepeng pemerintahan utawa nyepeng punggawaning ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Oh ngono, minangka dadi kepala sekolah. Iya, luar biasa. Mau ya wis ketemu, mau ya wis kepanggih lawan panjenengane Bapak Asop ngaturke panuwun. Wah, matur nuwun, Pak. Iya. Luar biasa. Aku ki rene ki aku wis suwi rene. Terus tahun punjul. Wah, aku manglen jan pangling tenan pembangunan luar biasa. Ning ngarep wis ana apa kuwi? Gapura ketok ya. Apa jenenge apa? Gapura apa ngono kuwi jenenge? Gapura. Ya luar biasa. Kabeh direnovasi, kabeh dibangun supaya luwih apik, supaya luwih nyaman anggone melakukan ya kuwi aktivitas kang ana ing jero sekolahan kene. Iya, iya luar biasa. Ya kuwi selanjutnya Nduk, piye? Iki sing rawuh ya ta. Iki senadyan terbatas ning ana perwakilan-perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Pak dan Rem ya uga akeh banget kang minangka dadi alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses contoh pada siang hari ini. Wah ya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat luar biasa. Awan iki tetep acara rutinan wayangan. Oh wayangan. Walaupun keadaan Covid ning iki tetap memakai prokes. Prokes kuwi protokol kesehatan. Oh ngono Mak. Ya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah ki aku mbiyen sering banget cilikanku. Oh no. Yen gegandengan karo Dispar Prabot ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ke-41. Iki acara rutinan. Ya toh? Iki termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Mergo bocah saiki iki menurutku
di sisi lain kemajuan zaman globalisasi di zaman modern apa-apa serba canggih iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter name ning uga dadi bocah sing ngerti iso empan papan tata krama ya to angon wayah mergo awake dhewe iki wong timur. Oh dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman ojo mung ngandalke kepintaran saja ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh ngono ya luar biasa. Wah jan seneng banget aku nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangane kene. Aku rung sekolah semasa aku wis biyen wis tau dalang ning kene, malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku, saksikan dan dengarkan. Oh ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis taun pisan umurmu ora ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14 ana mata kuliah praktek gaya pokok, pakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon. Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula. Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian. Lah. Ngono ki sing senenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun dhewe mendoakan. Sing baku mendoakan ana ing acara Ambal Warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Bersatu, bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu ya. Dadi lali kabeh. Bersatu, bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi Nduk, pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki yo akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Heeh, akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa kuwi ya mau ketemu kepanggih. Wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum, Nduk. Ha iya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, heeh. Wis matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir.
Mas Heru. Dulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung 5 wektu mungkar lan nafsu Sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong 5 Sekali lagi. kanggo mrasa sembahanku rintan lan dalu mong 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mung 5 waktu kan coba goblok tetap mencintai sepenuh hati Astra Brata. ada Om Retsil, Suka. Om
biasa. Sik. Kula pun Sik. angkat tangan. Sik iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kali Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ketoke ngati iki ketoke. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun Iki ketoke kok Masya Allah ya Allah. iki wong apa setan? Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapa. Iki kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Aja kowe binjai. Tanduran gedang tek. Kene wis karo omeh. Aja cecek-cecek lakono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Njuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Ah. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasnya benten, Mas. Jenengan kelasnya teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan po? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Alah perkarane namung sepele lho. Apa? Kenapa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Wis laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya enak. Kowe Kowe wong stres iki. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Siap, Asop, Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel kamu sih. Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kuwi telepon ora duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang oblong. Namane. Injih dipun tepangaken. Iya. Nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Ji. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki tu madosi sederek kula. Sinten? Sinten niki? Goleki dulure sampean. Nggih, Sinten? Sekolah ning kene. dados guru. Oh, dadi guru. Sinten? Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur? Masa sik tasik dulur? sederek. Terus masa lek wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti, tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Bigel, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut. Sing di. Kae lho Bu Fitria. Sing di. Kae lho. Lho. Sing di kok. Lho. Setok enakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Kok sinyal. Nembang apa Mbak Yu sama sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan kok. Aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora menteleng kok rumah saya koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Ji. Pamerkan, Angsal nggih. Oh, boleh. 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 Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wis bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi.
Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai murid teladan. Reputasi opo? Pak. Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik? Pak Abos ya. Pasti bose SMA siji ki yo Pak. Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik koyo Malang ngono Mas aku ya. Ejal pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Nembang. Malah Pasti nembang iso ngono ya takos. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selendro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selendro? Selindro, Mang. Ah, selendro. Ya. Ya jan nembang iso apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tintingane. sisa tak dianting kempos ya kemalan karo Mas. Ayo. Iya, Mas. Kuwi Dari selindro iki lho. Selindro. Nah. Iya apike suarane. Urung, apike. Nduk, Nduk, urung. Kuwi les geblak kagek apik, urung. Mas. Iki nek iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Apa? Tanya apa? Ganggu aku, Mas. Yo. Aku karo iki kan anu Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan nak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Lha sinten? Iki iki namanya Mbak Anya Layangan Putus lho. Iki Mbak Anya Layangan Putus. Loh. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film Layangan Pedot niku pun Layangan gak Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tebang. Ayo, Tembang, tembang. Ji. Ayo no. Tintingane, Mas. Wes ki lho. Oh, baik, Mbak. Nah, no. Anane wis ane nak mujinan apa budek kok gitu wis kena koyo ngono. Wis sebantere kaya Rungone laras. Iya. Alah. Lah kok jenggong barang ayo. Ngene iki murid-murid ini pakai lho sinden ayune, jan gawe kebaya kuning jan kimplah-kimplah kaya duduk gule. Kok mesti ditutup gule. Niken, Nduk, Ya. dirungokne. Ibu tak nembang sih. Alah. Nggih, Bu. Ibu binatang. Aku nembang apa ya? Lho, Iya toh. kowe iki nembang apa tapi yanting Oh, seneng. selindro. Selindro, Mas. Wih, ayo. Tong. Sabar to, Pak? Tongi piro jalukmu piro 6 apa mau? Dulu. Iki Yen liwat aku kelingan. Enak to suarane. Kupo kae. Enak. Biyen tak goleren Mariam soto Laila. Sik. Niki ogo pundi to niki? Sik to, gubuk Mosok ngiringi iki grup iki lho. Astabrata. Astabrata mok ngiringi ngono tok iso tekan dindi. Lambemu sing salah. Kula niku lho. Kan sampean seneni. Gubuk Asmara kok iso tekan Mariam Soto lho. Coba anu. Jajal setongkas. Alon-alon nek gamelane jajal. Iki lho. Oh iya. Karo kowe. Iki lho, Pak Tuwe. Enggak usah. Wong kosok. Anu kendang tok ya, Mas. Oh kendang tok. Ya, oke. Nek ora latihan iki ya koyo ngono kuwi. Oh iya. Yen liwat aku kelingan. Penak no jane kowe. Gubuk kae mbiyen tak goleren Mariam Soto. Apa? Iki jelas kleru bisa. Menang. Gong tok Mas. Ya. Benda klaru. Wong sak rombong nek kleru kabeh. Ngisi-ngisini kene dijak rene. Lah yo Patrah wong ayu e angel kok ladenane. Iki njaluk apa? Yen liwat agonge Mas. Aku Agong tok. kelingan. Nah, iki lho. Apik gitu. Gubuk kae biyen tak goleren Mariam Soto. sapa sing klaru? Kleru gong iki. Lah,
anu keplok-keplok tok Mas. Oh iya keplok-keplok. Iya. Wah. Yen liwat aku kelingan bubuk ae. Apa? Ya, Bang. Aku malah koyo Doro to, Mas. Lah kowe piye kowe iki nembang apa ora? Nembang kok serba salah ki lho. Liyane gamelane, Mas. Lah, Ah, sing modern Apa? berarti. nadane apa? D. Apa? D. D. B. B apa C? D. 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 Dado. Do. Sapira Mas Dene, Mas? D minor. Wah, kok ngerti minor barang bocah iki. Lah iki sinden profesional ngene iki. Oh, mungkinkah diri ini Malah buyang. Kemayu we, kemayu. Wah, Kemayu, nembang we. kok guyu. Wah, nembang lah. Mungkinkah diri Wong ini wis dingenek-enek kemayumu. jatuh harga diriku? Lah nyapa? Lah mosok aku sinden mbok kelontok ndasku. Nah. Ya toh. Mungkinkah kowe iki lho apa ning ndi? Kowe iki lho apa ning ndi? Kowe iki nembang ning kono lho. Aku menjiwai lho. Menjiwai ya kaya ngono lho, menjiwai wis nang sono karo tak sewodak delosar. Lapor komandan. Wah, lagi. Rumah saya koyo sinden kena tumor lho, Bos. Aja. Desa iso baris ora desa. Rumah Iki sanggule dibenakne sik to sing apik to, Bu. Wis ngono. Wes. Nah, lah kowe kok jenggot wis kagungan jenggot. Oh, samber gelap tenan. Malah gelungan mbok walik iki lho. Nembang itu Gus. Nembang iki kaya karo piye, Tet? Koko Prab. Nembang iki karo ini lho. Iso kok Anu Mbak Iti, aku mau ndongakne siswa-siswi tambah cerdas, pinter. tetap sehat. Awakmu ya kudu ndongakne. Lewat lagu kan bisa toh. Dalam rangka Disnatalis Nah. yang ke-41 tahun Ya. SMA Negeri 1 Nganjuk. Luar biasa sekali. Siap. Sukses. Amin. Nah, terus naik prestasi Amin. menjadi sekolah yang maju, menjadi sekolah percontohan Amin. di Jawa Timur. Amin. Ya, minor. Aminor, Mas. Biar nyanyi apa nek iki? Iki lho. Iki lho. Rasanya uang. Coba rungono bukan itu. Wes, ngono ae malah penak. Wes. Aku adalah Arya Kamandanu. Iya. Siap. Ayo. Ayo tonton nyanyi kok. Ini lagu ciptaan saya sendiri, Mas. Siap, siap. Oke. Kemarin saya baru pulang dari Timur Tengah, terus membuat lagu ini saya ciptakan dalam bentuk lagu. Timur Tengah. Judulnya Hukum Cambuk. Judulnya ya Iya. Oh iya. Oh iya. Dari Timur Tengah ya. Timur Tengah. Oke. Ya Yasin. Nembangmu piye ta karemu? Iya. Dintang Timur Tengah. dintang. Nek Yasin. Itu tahlilan. Saiki iki temane Sokidah ngono to. Posita Sokida. Sokidah. so bikin. Ayo. Ayo. Ya Kendange. kendangin Mas yo. Kendang Timur Tengah. Ngerti itu, Mas? Sedang Timur Tengah. Oke. Gedi bapak ndek
kurang ajar. Yo. Lah kok sok kendangan kok glontang-glantong gede papandek lho. Lah nyapa? Kowe ra ngomongi. Kuwi kagungane Pak Asom. Kowe ra ngomongi ding tang tang ding ding Yang tang. pawakane. Oh iya, ding tang tang ding ding tang. Nah, ini. Ya. Asik. Alhamdulillah. Asli Timur Tengah. Ya. Mas. Ngono. Sambat ae. Ya. Asik. Asik. Ya. Asik. Yamet kudasi, Yamet kudasi, Bang Yamet para kedasi, Yo wis sembarang. Araki mochi, Araki mochi, Bang Arang nggak pakai peci, Sik. bararatan, bararatan. Apa kuwi saire? Apa sekali apa? Apa saire kuwi? Saire apa? Kok iso borok barang lho. Borok kuwi to. Kok iso Pak Barok. Bapak Yakar. Sairmu lho. Bararatan. Jamet kudasi. Yamet kudasi, Bang Yamet nggak pakai dasi. Bener. Araki mochi, Araki mochi, Bang Arang Sing nomor telu. nggak pakai peci. Sing nomor telu. Lagi. Barar, Apa kuwi? Apa kuwi? bar, Ora enek sair bororot. Sair bororot. Timur Tengah Mas. Timur Tengah. Niki pengal-pengal Kok tak aku gak karo jelas. karo anu. Niki Mas Persil, Nggih, sinten? perwakilan guru.